Ya tak pikir arep atraksi lho iki. Lah sirkuit arep jungkir balik ora iso. Kurang iki. Wis ah. Kowe genti apa piye? Kowe jungkir balik. Yo aku ra kathok, Ce. Malah malah beneran. Engko muene megar malah. Aku ucluk. Rene. Kat, oh sik. Wis. Ganti ya, ganti ya. Ki lagu apa iki? Oh sik. Lendro. Ora nek lagu permintaan, Mas. Capek gunung. Apa meneh? Nyapa meneh? Dibungkus meneh. Wis katok jero. Iki wis dibungkus ping pira wae. Aku apa kaya nangka kok bosok ngono piye? Ya Allah. Gajah. Wow. Telinganya Telinganya lebar. Hidungnya Hidungnya panjang. panjang. Loh, kok bunyi? Saya boleh Boleh Paman pegang. Sep. Heeh. Nah. ya. Anu Lah, demar aku Mbak? mau. Pucuke lho, Mbak. Hah? Pucuke. Sing endi? Pucuk. Iki. Pucuk iki lho. Iki to. Iki lho. Aku bilang iki. Kau. Lah wong aku masa Sing aku muni, kanut. sing muni pucuke sing Lah iso. aku senenge sing kono kok. Engko suarane beda. Ben dicoblose kok menawa muni lho. Coba coba. Yen pucuke kan ngene nggo muni ngene. Yen sing ora pucuke. Sing ora. Kok beda ta Cek? Aku ya. Kaget aku. Astagfirullah. Kok karo aku dadi beda iki lho. Iki lagune lagu perjuangan. Iya, perjuangan. Capek dan gunung, doa. capek gunung. Capek gunungan Bener perjuangan. ra, Nduk? Ora. Nah, demak. Nyanyi Pengen demak kok ndak. Demok iki lho. Alah iki tak copot ae kok bener dolanan. Kusik, kusik. Apa? Tiga sik. Aku tak memang demok. Lakon apa to yo? Ngene iki. Dua iki. Dua ngene iki. Wes. Dua ngene. Kowe anu caramu kasar no. Ora iki halus. Lah ngepaske gur sakmene kok. Aja ngene. Apa kok malah nangis? Ora apa-apa. Penak padahal to. Etok-etok nangis. Lah iya etok-etok. Ora aku ngerti ngono. Ibu-ibu pengen ki lho. Ora. Iya. Monggo Bu, monggo mriki, monggo. Mboten ya Bu, Nek mboten. ngersake, Mboten. towet-towet niki. Ora, ibu-ibu ora. Engko tekan bae barang kok. Ora apa-apa penasaran aja Malah tuh. Cilaka. Capek gunung ya? Nyanyi sisan ya. Ya. San, siapa iki mau? Risma, Mbak Risma. Yo. Mbak Risma asli saking Banyudono. Banyudono. Nggih. Status Single. tesih single. Nggih. Dia ditakoki asline karo status e jana cetha. Lah saya Lah kira tak. kok takoni? Dan iki wis genah cetha loro momprot to. Kok momprot piye to? Loro iki kita momprot. Ya Dan paling iki ora tak menawa statuse jamur jamur ya janda di bawah. umur. Oh kowe to? Iki no umpama nek aku ya Kowe genah. statusnya ndek bojo kono? Janda. Ndek bojo. Iki sih perawan. Kok kaya Kan reti-reti ya? ibarate dagangan. Apa ngerti? Ibarate dagangan tak tawake mbok menawa jodohmu neng kene. Ngono lho, Apa ya, Mas? kepayon neng kene. Dadi alhamdulillah kowe ora payu ya tak pangan dhewe. Oh, lah Apa iya. iso? Apa kuat? Apa iso coba? Delok sik. Lah kur sakmene no. Piye kuwi? Pemikir nganggo mati barang. Pun capek gunung ya. Nggih. Mas mikir siji mati Mas. Mas WG Pro. Dek, apa meneh? Lah ngompol ki mau. Pak. Bapakmu to? Capek gunung. Mangga. Urip lecek. Jik. Mau mati kok. Ular-ular dulek kae mau. Yo penasaran demok. Ra iso midun iki. Wes ngene.
aku ning Ramidon. Oga ana ning kene. Apik ngono kuwi kok Yohan kok. Yes. Apik ya, Dek ya? Ojo, kan ngene iki. Nganggo ngene iki gelem ora? Ora. Kancamu ora gelem kok. Anggomu kae lho. Sing pempes ben padha. Iki engko ki arep dijaluk pimpinane Aji Saka. Gelem ta, Mas? Pak Bayan ki nganggo iki malah cocok Kok iso? karo ngayang ngono wis kaya gajah. Segera bisa Pak Bayan. Oke kantor Mbak Nani wonten ing Klaten ingkang mondhet oleh streaming ST Cinema Wilujeng Dalu. Bos Kutar Notanya Jaya wonten ing Tanjung Priok. Salam sehat. Tetap semangat, Bos. Zaman pejuang Jorok kelingan anak lanang Biyen tak openi Nek saiki ana ngendi Segera bisa Sebanun Mbak Risma kepareng ngaturaken lelagonipun Caping Gunung kagarap seran kadang-kadang Aji Saka.